Napa ta? Iki lho kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya Net. Aku tahu mayang ki nglakoke Begawan Durna. Menika ngaten nggih jatosipun. Aduh, aku mergo dintup tawon. Mlentrung tenan e. Aku wae dintup. Napa? Mlentrung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak. Iki jenenge ngginggikan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho, sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, gua sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Iki tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung wae ling ngentup ora patok bahaya. Nek wis muni jejeg. Rasa kuwatir no. Ayo ganti Mbak Tatin. Ya. Sing sinden daging. Ya. Wah. Lemune ra jamak. Ayo. Ah. Alon ngarepe ya suguhan kabeh kaya ngono kok ya. Ya awas. Wahyu madhep rene. Kowe. Ya ora ya wangun kok ya antep ngono lho. Jelek. Ora apa-apa. Ayo dadine do penontone do wah gede tenan ngono pikiran. Gede ora? Ora. Aku senengane ya wong diiringi kok malah nesu. Biasane anu penyanyi-penyanyi kae nek muni arep nyanyi mesti diiringi, disepoti. Lho, Ya sepatnya kok duk ngono. Metu ngono, monggo Butatin. Tak tung tak dedang. Aku iki disepoti apik kok ya nesu. Apik apa mak duk kok apik? Duki gedaduk apa piye? Lah niki mau mak duk ngono. Aku ora mong mergo mengantepkan jangkahmu ki men antem mak zlek. Iso Apa Pak Gatot ngopo? Ki sinden made in Kulon Praga. Wah iya. Akhire kowe tekan iki golek-golekane daleme gampang no. Ya. Mergo akeh sing padha seneng, wah iki pasuryane ya ayu, awake ya wewek kaya ngono. Nek ngundang dhewe nendi ah. Jembatan Kali Praga. Iya. Jembatan Bantar. Bantar kae ngulon sithik. Heeh. Kidul dalan ana omah loteng. Heeh. Ngulon meneh. Oh. Omah apa? Iki tak omongi alamatmu nek medo nimbali iki men kepenak. Nggih omah napa, Pak? Kok terus engko ngulon bablas ana unggah-unggahan. Heeh. Rada dalane rada ngguthuk medun pas nikung. Iya. Ki nang omah ngarepe iki ana joglone cilik. Heeh. Kulone. Oh. Kulone ana gang mlebu, ana cungkup ya kono kuwi. Cukup ngendi kae jaratane. Ayo cungkup iki mlebu to jaratan. Padake ora ya. Ayo kuwi sabane nang kono kuwi. Oh, juru kunci. Ah. Iya. Nggih, nunggoni jenengan niku. Heh? Juru kunci nunggoni jenengan. Nunggone aku piye? Juru kunci nunggoni wong apa? Wong mati. Maksudnya nunggone aku mati. Ngono maksudmu? Mboten. Aku kowe kok mujek-mujekke aku ki saiki aku tak takon. Nek aku mati terus kowe arep nyambut gawe apa? Monggo bedina kowe mung kintil karo aku. Kintil. Aku ngalor tok tuti ngalor, aku ngidul tok tuti ngidul, aku nyambut gawe ngulon tok tuti ngulon, ngengetan tok ngengetan kok dadi pujimu kok elek karo aku. Lanjutan kok onekke aku juru kunci. Apa udu? Udu. Udu ya wis rasa lara ati. Lah jenengan isih urip apa ora? Ayo isih urip. Ayo wis rasa protes. Oh, kapokmu kapan ora? Yo nyembang, iki sinden paling galak dhewe sak rombongan. Iya. Ngembang napa? Ya sakarepmu. Isamu Pamundutane? apa? Engko aku ngarani kowe ora iso. Mboten enten pamundhutan mleh mboten. Ora ana pamundutan. Sakarepmu arep nembang apa? Nggih. Yo. Pelok. Pelok. Tembang kok pelok iki tembang apa? Mboten iki lho, tintingane pas pelok. Oh, ayo. Peloh to. Pelok iki apa? Pelok iki ya liyane slendro. Iki ngentup sik, hati-hati to. Napa ta? Iki lho kewan iki lho. Ngentup. Ame karo entop kok wedi. Lah ya Net.
Aku tahu mayang ki nglakokke Begawan Durna. Menika ngaten nggih jatahipun. Aduh aku mergo dintup tawon. Mlenthung tenan e. Aku wae dintup. Apa? Mlenthung ya ngentup ae ora. Kapok-kapok iki lho nyemelak iki jenenge nggih-nggihan. Oh. Pundi ta? Nyokot nyemelangi iki. Ya dinengke. Napa niku duwe entup? Duwe iki lho sungute iki. Nggih sungut, heeh, nek entup ketoke ora deh. Iki ngentup iki angger ndek sungut ngene iki. Wah, anggo sungute jejeg ngene iki wis nyemelangi. Iki tenan aku ora ngapusi. Saiki wis mlengkung kowe ling ngentup ora patek bahaya. Nek wis muni jejeg iki wah tenan. Des ngono tenan. Iya. Yo. Apa nembang apa? Nggih. Lali janjine nggih, Pak. Ah, lali kok dinyanyekke. Mau wis. Sapa? Wis, aku wis omong to, aja padha karo Oh, kono aja padha ya. campur sari. Yes, silendro berarti nih. Lendro. Lewong mengke nggih. Saiki ya wani pira? Kowe kok nrengane nantang wani pira? Maksudnya? Dite tenan malah cilaka kowe ora. Iya kadung tresno nggih, Pak. Heeh. Wis durung mau. Engko penyanyine Liwung ana dhewe iki lagi dandan. Oh iya. Sinten? Wis ora tak kandhani. Surprise nggo kanca-kanca. Oh nggih. Dandane napa? Ayo empo iki lagi kula cek SMS aku kula pun dugi Pak. Kula dandan cara napa? Wis sakarepmu. Kowe metune engko nek arep Liwung. Oh siap Pak. Heeh. Iya, Pak Geter nggih. Na na na. Rina wangi dadi ati Tanpa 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 nindra kayung yun marang slirane Ya pancen ya nek disawang tatin ki ya. Nek wis dandan ngono kuwi jan wah luar biasa. aurane iki ketok kabeh. Kecantikannya luar biasa. inner beauty. Thinner beauty. Inner beauty apa? Aura. Thinner beauty iki sik nggo nyairke cat kae thinner. Niki nek ngomongan kok metu kebule nggih. Apa nih? Apa lambe? Hawa dingin. Ah, ora tau nang Eropa. Oh, Bulanmu kurang adoh. Lara dijak. Ah, nggo ngopo ngejak kowe ngebot-boti pesawat. Kok iso? Miring pesawate to. Masa pesawat mabure ngene iki ayo. Ming mergo kowe aku ngejak sing cilik-cilik iki ramping-ramping. Ya esuk mangkat dhewe. Ngerti dalane wae. Ya manut supire. Pesawat kok disupiri. Pilot. Pilot ki ballpoint kok. Lah napa jenenge? Pilot ki ballpoint kok. Supir pesawat apa? Supir pesawat ya jenenge sapa? Ana Harsono, ana Gunawan. Supir Ya. pesawat kok pilot. Iya. Kaya aku iki kecekel polisi ya ngrekoso lho nok piye. Kecekel polisi kok men disalahke sam Anda surat-suratku lengkap ning dunekke Anda tidak konsekuen. Kenapa, Pak? Mobilnya Yamaha, motornya Yamaha, helmnya Honda. Oh ya. Ditilang aku. Iya. Begitu arep nulis tilang kae, Bapak juga enggak konsekuen. Bapak polisi kok pulpennya pilot. Aku yang mana polisi atau pilot? Ya sudah, colke. Damai. Padha petuke. Coba. Coba. Jenengan kalih Pak Polisi. Sopir kuwi kecekel nang Semarang ya. Takoni surat-surat, takon mangsulan rat, lha iki kancamu rat ngono. Rawani gah Pak diancel aku.
Iya. Tansah kumawanging netra Neno jero ati kadung tresna Tin, neng kene ana buah sing lemangan kudu malang. apa? Ayo, kowe nek ora cerdas kowe jenenge ora iso golek sesuatu sing iso tok nggo bahan dagelan. Buah? Buah sing lemangan kudu malang. Ayo. Buah apa? Kula ora ngerti. Wah, iki lho sing dadi pangan ki jagung ki lho. Iki rek malang ngene, anek ngene krok-krok. Jagung kok buah Ayo ke buah apa kok kudu buah? Ya panganan. Jagung iki buah itu bagian dari buah. Buah iki jeruk iki buah. Ya ora kok ya. Apa buah ki mesti ana? Jagung ki sayuran. Kok apa du? Jak omong kok. Cengelmu kuwi. Dijak omong madhep rono lho. Aku ngayal kok gak aku. Pokoke tumrap aku jagung ki buah. Arep bijine akeh, jagung ki tetep buah. Apa buah ki mung bijine siji? Ayo ora iso. Ya ora gur siji, sak loro barang. Ya. Tan liya among sliramu Satemah lara as nyilih cangkemku malah. ben ngirit mara Suarane ya apik, piyayine ya becik. Becik ya nek nandang Jawa ngene iki nek kowe nang omahe wah wis ora kalap. Iya. Ya tetep cantik. Cantik apa? Nganggo ondrok, mongko luwuk kae. Terus jigang ning korsine iki udut 76. Masa udute Ngenteni anak buahe do laporan. padake apa iki? Padake apa? Ayo juragan kok. Juragan apa? Juragan apa nek geblek ya kena kulon proge kondang gebleke. Nek geblek iki ora nganggo udut iki. Ayo nek juragan iki mesti jigang karo ul. Oh terus anak buahmu teko, "Bu, niki gebleke payu sekawan." Ya. Kowe 2000. Nah, kuwi ayo juragan iki ngono kuwi. Kale ngemat kele jigang barang. Ayo aku liwat kok wong omahmu pinggir dalan kok. Terus Tak weruh kira apa? nek bojomu sarungan, "Wah, Tadin jigang." Heeh. Kowe liwat. Aku nggo montor alon-alon kae. "Wah, Tadin jigang." Liwat apa mandhap? Maune liwat. Terus ngerti kowe jigang aku mundur. Yo nglegake. Kowe ora ero ta kowe? Kowe ora ngerti ta kowe? Ana mobil riben kae. Aku nang jero kae. Ngapa? Ngenak-ngenak iki. Oh, mulane timbilen saiki. Endi? Lah kuwi Matane putuh ngene kok. apa kaya rada kira siji ngono? Ha iki nek aku nek kesel ki mataku jan kira siji. Iki pancen moto sing Oh, apik. kaya gareng. Ya kaya gareng ki mataku ki nek kesel mesti sipit siji ngene iki biasa ngene iki. Dadine nek nduruh apa-apa ado ki rasa dadak ngeremke wis mat. Ya. Mulane aja sok nginjen. Aku ora tau nginjen. Aku nembung kok. Ora tau nginjen. Nginjen ki dosa mbalak awlung. Nek ndeloki. Nah. Mangga, ya. Lamat wos katon tejane yen wong
Nadyan bebrasane kali kanagem sak lambaran nyamleng banget. Neno. Monggo. Pacaane sarwa asri troba Rondo slow. Ya. Ya salahnya nang buriku. Kok salahnya nang burimu nek ora diaturi kaya ngono ya do gemremeng kok. Iya. Wis gak lungguh. Wah, jan. Yo. Wis gak lungguh sik. Nah. Wis senengane. Nyebai, dalange nyebai.
wae ora. Wah, ayo. Panjenengane Pak Surata karo Pak Sukamdi kok. Iya. Wah, lagi yaene wis dicaparingi meneh. Wah, jan iya ya Mak iya. Iki sindan-sindan iki wis lali le nyindan kok engko. Heeh. Anggere muni bar limbahan kok tundlang tak. Dikon nyindan wis lali, kon rumpakan wis lali engko delon. Iya, saking bungae. Ngono ya Mak. Heeh. Ayo Mbak Ayu sing ngagem kacamata. Iya, nganggo kacamata kalah rojaran. Lho. Kok kalah rojaran? Jaran kae nganggo kacamata nganggo setut ra kathokan ya wani. Erak kewan ora padake. Mangga jumeneng alon-alon disingkirke sik ora nglangkai panganan. Ya. Iki jane ya padha bobote karo Tatin. Iya. Ming umure tuwa Tatin. Oh. Iki jek bocah iki jek 22 taun nek ora. 23, Pak. 23. Iya. Ning wis kagungan garwa. Ya wis ora apa-apa. Jeneng Pesti wis ora iso disingkiri kana. Ya. Ayo Mbak Ayu cara pasundan. Ya. Nggih. Apa jeneng iki? Bajing loncat. Ya. Wah, iki dadak bahasane cara Sunda. Ora usah kuwatir, aku nek ning Sunda iki wis kulino kana. Oh. Oh to. Ora usah kuwatir. Tak artekke cakepane. Oh iya. Saged ta, Pak? Lho, aja kaya kowe. Kuwi Banyumas. Mah Banyumas. Oh iya ding lali aku. Aku mahak damang di dia. Iya. Nuhun sampurasun. Jampes. Rampes kok jampes. Iya. Bisa aku padake. Aku nang Bandung 3 tahun nih. Heeh. Bandung Jawa Barat. Aku tahu lho nek ning terminal Kewirangan. Iya. Kono iki nek muni wis ra atos. Heeh. Aku ning kamar mandi iki didodok wong Bandung. Mang atos. Waduh bingung lah aku jawab. Aku terus muni ora encer aku muni. Bul atos ki wis tak kira takon nggon aku ki atos. Heeh to. Wis ben. Heeh. Iya. Ora ngrasake ora ndi. Iya, iya. Gunung. Nah, cetha Gunung Galunggung. Galunggung. Kapungkur. Apa mak? Gunung Galunggung kapungkur. Dadi liwat Gunung Galunggung mburine awake dhewe kapungkur. Iya. Rasa digeguyu to. Iki serius aku mikir tenan e. Didarani gojek. Ya. Gunung. Sumedang Ketujang. Gunung Galunggung, Gunung Sumedang. Gununge loro. Oh. Oh to. Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang. Loro kuwi jajar. Oh. Gede cilik. Ayo. Terus Talaga wis ngarani Sangkawayana iki di sekitarnya. Dadi antaraning Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang iki tengahe ana telaga dan sekitarnya. Ya. Yuk. Terang kicik di tengah gua. Terang kicik di tengah gua. Apa ora ana nggon? Ayo. Terang kicik kok ning tengah gua. Ya wis pokoke sak nggon-nggone lah. Entuke tengah gua ya wis ning tengah gua kono. Iya. Tunungna Kalah rusegono mbok wis. Ulah pundung. Ula pundung tulis sungkur lan sungker tak
tau apa-apa ki sing iso ora ana sing iso ngalahke Nuk. Iya. Ya. Tarim. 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 Lho, Rim goleki mbok demu Rim. Tarim raga wayana. Terima ragane, tari mung terima ragane tok. Ngancik. Tetep diancik karo tari. Ngancik. Di Tetep edan. Negarati. Ora digagas. Mana ada urus. Sunda. Ya nabose sendoke delehke. Nyenyet. Iya. Ayo apa-apa ki mbok muni resepsi ae ya, Nak. Iya. Nanggap dagelan paling lucu sak donya. Anggere ndagel metu bareng sego. Modar wis to. Ora ana wong gatekke dagelane. Oh, mula menakan dhewe ki Nuk. Ah iya. Iya. Yo deleke sik. Heeh. Yo karo mamah ra apa-apa ning nabuh. Heeh. Yo. Sing nyuling dilepeh sik segane. Yo mangga yo. Ya sak sindok sik ora apa-apa. Ah kok suwi lho.
Matur suwun Mbak Ayu. Ya. Ya saiki dinggo penutup no. Ya. Kita tampilkan trio kewek-kewek. Trio kewek-kewek. Ya, saka jejere Mbak Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu, Bu Prastiwi, Liwung made in Kasepuan. Ya. Pokoke pinggir kono sing sepuh-sepuh iki tak kon ngliwung. Ya, ora ming uler kambang, ora ming sinompari jotha. Ayo Liwung. Ya. Ayo medun. Ayo yo Len. Ayo wis. Cekat-cekat. Piai 3. Ya. Nggih alon-alon. Heeh. Pun tuwa. Heeh. Iya. Wah, jan piai kok. Yuk pras tengah. Yuk benake sik sendoke. Pras TV tengah men ketok serasi sing dhuwur-dhuwur pinggir. Tengah pras. Nah, ya iki mbok-mbok kabeh nok ya. Men do begijikan men ra kademen ya. Punti Bos Tato wingi munine. Bos Tato muni ajeng nyawer nek Liwung ngoten. Bos Tato sapa? Mbah aku ya ora ngerti. Iki apa wis nyawer iki apa? Muni arep meneh kok. Muni ajeng meneh. Nyanyi sik, nyanyi rung karo anape kok njaluk saweran. Ya. Nyanyi sik. Ya. Diliwung atiku. Oh, ya. Ayo ora anteng nek penyanyi iki sing semangat kok mung do nekukruk ora. Yo. Trio Adang. Heeh. Trio Adang. Yo mangga. Yo diwiwiti yo. Anak-anake dijak nyuwara kuwi. Karo nyuwara. Ya, asik-asik. Sing nyanyi sing semangat, nek joget sing semangat. Iya. Hae, trang tung tung tung. Yo, lho Prastiwi wis sing tuwa dhewe gelem mencolot kok. Sing enom-enom ora gelem mencolot. Engko ora, yo, plek. Yo. Napa ne? Ora apa-apa. Sing wak plek. Yo. Santo Perintah. Sing tengah kuwi lho. Kintang-kintang. Iya. Aku pancen cinta karo Mbak Yu kuwi siji sing tengah kuwi jan semangate luar biasa. Iya. Cita kok dinyek. Piye? Kok ming tok nyek gaweane. Oh, cinta iku ora kudu aku mengutarakan kalimat-kalimat
Mbak Yu sayangku ngono ora. Ning aku ngenyeki mergo aku sayang karo kowe. Iya. Aja kuwatir pokoke wis tenang. Nang ndi tak jak kowe pokoke. Heeh. Kena nggusah demit e. Ha iya. Anggres muni tang kintang tang kinta. Ora gleleng. Yo. Kaya ora. Aja mung modal guyu. Ayo. Iki mung guyu e. Heeh. Ora mung guyang-guyu ora padake Prastiwi iki tontonanmu apa ya? Iki ki ya sinden nek diguyu. Kowe iki ya kudu ngono kok, Dur. Anggepe kowe sing disupit, anu sing diteteske. Yo, mangga, yo. Lumayan to, kuwi nek nyambut gawe tenanan ra ya asile ana to. Ora mung daya. Kuwi nggo Prastiwi. Kok malah nesu kok? Ora nesu aku kowe iki semangatmu iki lho sing luar biasa. Ha kene sing saka nggonamu. Hah? Sing saka nggonamu ana ora? Apa? Oh. Perhitungan dalang. Perhitungan piye maksude? Cetil. Cetil piye wong ora ana apa-apane kok. Ya kuwi. Endi? Iki kertas gelem apa nya? Oh, cempala. Cempala ya gelem nek kowe cempala mesti. Kekareman kowe. Sinden kok pekaremane cempala. Argo ngopo? Ya, ya. Sabda perintah. Ayo ki mau cek ini ngono kudu dipaske jogetane. Wis gedho madang. Ya. Jian semangat e. Iya. Arang sing telu ibu-ibu kae nek ora kok ya do betah melu aku ngono lho. Iya. Monggo pendakno tak ajar terus lho tak kon ngliwung terus. Iya. Lah witekno piye to, Mak? Kok ora ana sing protes. Aku nek tanane kaya ngene iki terus-terusan aku metu saka kene. Ya ora ana ya, Mang. Prastiwi takon mbok kowe nek kira-kira jeleh takon liwung terus metu Pras. Jangan. Metu ya ora madang. Omongane ceplas-ceplos wae. Iya, slendro Mas. Iya. Ayo diteruske dhisik. Mangga gara-gara disambung ya nak iki gemblandangan wektune akeh banget. Ya. Ayo tak dereke Mak yo ngger. Tansah marmaring sukma sinupaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesateng sumbana sumo suping rasa jati
Ora kawusa nalika semanten para kadang braja adhake jimat dayanana ing kasantosan kala bendana padha arja sapraptamu wis kabeh kae cilik kakak braja-jejo srawet tek aku Kang aku kacur iki sebabake bektiku kujuk ya Kang iya pangestuku tampanana tak geger dadake jiwat paripe iya ya wis rada gumus bareng aku munggah penjapa glagati dulu kene rada beda karo adat sabene bedane ngono apa monggo aku ora niat ngerombak marang kahanan Glagah Tinulu teka kowe matur eneng bedane sing wayahe beda ora kok pepasrening praja utawa kadipaten Glagah Tinulu. Kakak Braja Lamatan, Kakak Braja Wikalpa ya wis padha wae angger pendak-pendak sowan kesani Kakak Braja Deta. Ya monggo dua personil. Sopo? Ana piyai loro ora pangling. Kuwi rak Begawan Duna karo Patih Sekuni to, Kang. Iya, rawuh mrene. Oh, lah wigatiye dilek marang Karharjanku sarta kula warga Glagah Tinulu. Syukur, ora ndek niat liyane to. Ora. Kakak ora ngapusi. Ora, aku ora ngapusi karo kowe. Mergo kene kae kondange arep wong kaya kae sentananing ratu wong sing duwe derajat pangkat. Yen nyuwun sewu kae cangkeme elek. Mula kudu hati-hati, arep kae pendhita. Kae nek tumrap aku ning arani pendhita ndok bosok. Jabane putih ning jerone mambu. Wong loro kae padha wae, sing siji ya cangkeme elek, sing siji ya cangkeme elek. Mula nek diarani kae tumbuh entuk tutup. Yen didi ora tau iso pisah. Papan-papan sing tentrem anggere ketekan wong loro kae dadi cukrah, papan sing ayem padha regejegan. Hati-hati ya, Kang. Yo. Aja tok dahar banget ketikane piyai loro kae. Iya, kala bendana ora. Nek tok dahar banget yo tenan kowe iso cukrah karo sapa-sapa mengko. Ora kala bendana. Sabar lho, Kang, sabar. Ora usah digagas. Mboten ajeng kula gagas buta kocluk iki mbok nengke mawon. Oh, pancen ya kala bendana niku nek nyuwara pancen kaya ngoten nika. Mula kudu sabar. Kula karo sampeyan dicangkem-cangkemke ra apa-apa wis. Diterima-terimake. Nggih. Pokoke teng mriki niki ampun saur manuk, ampun nganti medhot ngendikane ingkang sami rembagan. Kula karo sampeyan meneng mawon. Nggih. Jomongan apa ya kae ora pati krungu. Wo keseron awake dhewe. Nggih sing ati-ati mawon Dipati. Braja Musti, apa Kakang? Maragake matura. Wigatine apa dene Siadi Prapta ning Glagah Tinulu kene? Sepisan ngaturake bekti angka 2. Sowanku dudu saka karepku dhewe, nanging dapur diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang Mbok Ayu Arimbi kutus lawan sira Braja Musti sowan mrene. Ya, Kakang. Kabeh para nalindra wis padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani kepengin anekseni jemenengane anakmu Gatotkaca. Kabeh para Pandhawa wis mlumpuk ana ing negara Pringgondani, kabeh para nalindra sumitraning negara Pringgondani uga wis padha rawuh. Tumuli kodheng penggali Mbak Yu Arimbi banjur utusan kalawan aku supaya sowan ana ing Glagah Tinulu dene wigatine nganti marang Kakang Brajadenta bareng sak lakuku sowan ana ing negara Pringgondani jumbuh kalawan ngendikaning Kakang Brajadenta duk nalika semana saguh mangku Gatotkaca lan saguh bakal nuntun karo kaca nggone dadi ratu sarana Kakang minangka dadi
pepatih ana ing negara ing Pringgondani, Kakang. Mula wektu dina iki ayo aja nganti kesuwen mesake Kakang Mbok Ayu Arimbi nggone angrantu marang rawuhing Kakang Brajadenta. Ndak kanthi bareng sak lakuku rawuh ana ing negara ing Pringgondani, Kakang. Brajamusti. Kakang Brajadenta apa? Yo. Perkara sediamu wis ndak tampa. Lan kabeh kang dadi aturmu aku wis ngerti. Kabeh wis tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Sawetara siadi eneng Pringgondanipun Kakang ana ing glagah tinulu ora sak pejagung. Monggo biyen kowe karo aku ora nate pisah. Mula kangenku ingkang tanpa upama iki tambanono. Sranane ora kitang sedhela. Jagongan luwih dhisik ana ing kene akeh pitakon ingkang bakal tak takokake marang sira Yayi. Pitakon sing piye? Ngenge babagan negara ing Pringgondani. Ora mesti ora usah dadak tak tuturi. Pringgondani iki biyen darbeke Kanjeng Rama. Iya, Kanjeng Rama Prabu Trembuka Sawarga. Peputra Kakang Arimba, Mbak Yu Arimbi aku kowe. Brajalamatan, Brajawikalpa lan Kala Bendana. Kabeh putrane padha winelek jiwa kasatriyan nadyan kowe karo aku wujuding buta. Nanging ora tau tumindak mengeng saka angger-anggering kautaman merga kuwi ingkang ginala dening Kanjeng Rama Sawarga. Ya, bener ngendikaning Kakang. Sasedaning Prabu Trembuka ingkang dadi ratu Kakang Arimba. Kakang Arimba durung duwe keturunan sarta durung kagungan putra, wekasan kudu wis nusul kelawan Kanjeng Rama Seda. Monggo kowe ngerti sapa sing nyedani Kanjeng Rama ora liya Prabu Pandhu. Duk nalika ana perang gedhe jenenge Perang Pamuksa Pringgondani lan Ngastina. Perang tandinge Kanjeng Rama lan Prabu Pandhu wekasan Kanjeng Rama kapupuing Rana Madyalaga. Perkara kuwi aku ngerti sabab aku ya wis melu tetandhingan ana ing pamuksa. Nanging nuwun sewu. Kanjeng Rama nggone nandhingi kan Prabu Pandhu duk nalika semana mung merga nggone kepengin junjung derajating guru. Dene siswa ora kena mrengkang saka dawuhing guru. Ora duwe niat bakal wani karo Prabu Pandhu nanging mung kepengin junjung derajating Prabu Pandhu Dewayana kanthi pawadan apa wae tak anggep perang kuwi mujudake sawijining memungsuhan antaraning siji lan sijine. Kakang Arimba dadi ratu. Sapa sing mateni Kakang Arimba? Raden Bratasena. Sapa Bratasena? Raden Werkudara. Kuwi kadangku tuwa garwaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Prabu Trembuka seda saka Prabu Pandhu. Kakang Arimba seda saka tanganing Bratasena. Coba saiki petungan. Lah kok dadi Gatotkaca sing dadi ratu ning Pringgondani iki apa wis pernah, apa wis bener? Kosik ana tembung kaya mengkono mau. Tuwuh tandha pitakon jroning atiku kersaning Kakang piye ora duwe karep apa-apa mung kepengin jejagongan karo Brajamusti. Yen tumrap aku ya wis bener. Benermu mapan ana ing ngendi? Pancen yen to tata kaprajan ngendi wae sing dadi ratu anak sing metu lanang nanging Kakang kudu eling. Kakang kudu eling. Saksidaning Kakang Arimba duk nalika semana sampeyan karo aku wis janji karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen to negara Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi borong nggone Murba Masesa. Mula yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi dina samangka njenengake Gatotkaca kuwi saka pangiraku wis bener, saka petunganku wis bener. Bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap aku. Lho, kok ngono ngendikaning Kakang? Ya merga tumrap aku nalika semana kodheng pikirane Brajadenta nganti bingung bilulungan kudu kepiye sing tak lakoni wekasan ketrucut ucapku sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi masrahke negara lumereke ngewanci bareng tak pitung tak gelar tak gulung jebul Pringgondani kuwi dudu negara sing cilik
Pringgondani kuwi dudu negara ingkang amung sak iyuping payung, nanging negara ingkang jembar, kawulane ya akeh, kesugihane kliwat saka ukuran negara sak liyane. Mulih ento negara Pringgondani iki bakal dilungguhi Gatotkaca. Braja Musti, kowe tak tuturi, kowe tak kandhani. Teka dina iki bareng petunganku wis ganep tinemune ganjil. Lho, ganjil piye? Ganjile atiku aku ora mathuk, aku ora gathuk, sarta aku ora condong yen to Gatotkaca dadi ratu. Merga Gatotkaca ora duweni hak tumraping negara ing Pringgondani. Wondene sing duweni hak tumraping negara Pringgondani, Brajadenta. Mula wektu dina iki kepasang yukya katujuh ing nginu. Dene kowe prapta ning negara Pringgondani. Elinga Braja Musti, iki negarane bapakmu. Iki negarane leluhurmu. Aja Gatotkaca sing dadi ratu, kowe karo aku isih pantes lungguh dampar negara ing Pringgondani. Aja nganti tinggalane wong tuwa diorak-arik karo menungsa sing jenenge Gatotkaca. Wis tak batin tak urut-urutke saka tembunge Kakang Brajadenta. Saka ngarep sampeyan crita bab negara bareng tekan pada ora lidhok ujaring wong daplok. Jumbuh karo rantamaning atiku jebul tinemune pungkasaning tembung ming ngarep kaya ngono. Kakang, sampeyan mau paring pangandikan. Prabu Trembuka nurunake para kadang braja pirang-pirang nadyan wujude buta. Nanging watake aja betah buteng aniaya. Duwe watak satriya, duwe jiwa satriya kaya sing digadhang dening Kanjeng Rama. Nanging lak kok tekaning pada dina iki Kakang ora duwe jiwa satriya, aja ngawu gawar ngawur. Menyang endi aku ora duwe jiwa satriya? Satriya kuwi netepi sumpahe. Aja banget nggonmu bakal nerak pacak nerajang kalawan sumpahmu dhewe. Yen kowe arep owel kalawan negara Pringgondani, tegese kowe nyelaki kalawan sumpahmu dhewe. Oh, Kakang, bakal gedhe walate ento Kakang Brajadenta nyelaki kalawan sumpahmu dhewe. Dosa apa sing mbok sandhak? Ora urung kowe bakal nampa hukum saka panguwasaning dat kang murwing dat ora sah dadak ngecumang deleming. Kowe mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Perkara sumpah tak terajang kuwi kabeh tanggung jawabku, bejo cilaka bungah susah. Apa wae sing bakal tak sandang aku sing bakal nyandang mung kowe gelem apa ora. Ndak kanthi supaya benerake lajer tata kaprajan Pringgondani aja nganti dorak-arik dening Gatotkaca. Nuwun sewu Kakang. Yen Kakang paring dawuh kaya mengkono diagung pangaksama. Yen aku mbok anggep leru, monggo. Ning tetep jiwa kasatriyaning Braja Musti ora bakal aku menggok dalan. Nadan aku paribasan diku keset sirahku dening Gatotkaca. Wis dadi ubayaning Braja Musti tetep kelawan sumpahku. Aku bakal manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nuwun sewu yen to aku ora bisa jumurung kelawan kersaning Kakang Brajadenta. Braja Musti, ana apa Kakang? Kowe adikku sing tak golo-golo. Kowe adikku sing saben dina campur karo pun Kakang bebasan ora genggang sarimo. Kowe aja gawe gempung atiku. Apa lakon aku mentala karo kowe? Lho, mentala bab sing kepiye? Yen kowe ora gelem ndumbani karepane Kakangmu Brajadenta, ilang-ilangan ndok siji. Kowe ora usah tepung karo aku ora tepung karo kowe. Lho, kok dadi ngono to, Kakang? Aja ngono, Kak. Sampeyan kudu eling, sampeyan kudu emut Purwadaksina. Kakang ayo, aja nganti mbebudhek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani. Yen to Kakang mengko mbebudhek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani, nek nganti nampa apa-apa sarta nampa sating Kanjeng Rama, aku sing bakal kelangan. Ora usah duwe rasa kelangan karo aku. Ya aja rumangsa kelangan kelawan Brajadenta, merga kowe tak kanthi wis ora gelem. Pedhoten sesambunganing katresnan karo Brajadenta. Pedhoten sesambungane pasduluran karo Brajadenta.
Yen kowe ora gelem manunggal karo aku, gunane apa kowe dedekku ning ngareping Brajadenta? Aku ora sudi nyawang dedapurane Brajamusti. Aku ora sotah Kadipaten Glagah tinulungane mbok idak sakarepmu dhewe. Oh, Kakang aja kaya mengkono. Ayo Kakang ndak gandeng tanganku loro. Ndak sowanke Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe kudu jumurung karo kasih Kakang Mbok Ayu Arimbi. Brajamusti, ana apa? Ora sandadak kakean gunung tanpa guna. Mingkari gelem melu aku, apa kowe melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ming dalan loro wangsulana. Nek melu aku kowe tak rangkul dadi sedulurku, yen melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ngibarate satru mungguing cangkrakan kowe tak anggap mungsuh bebuyutaning Brajadenta. Wah, dalah keneng apa kowe, Kang? Lah kok dadi kaya mengkono pangandikaning Kakang Brajadenta sugal kaya ora weruh yen to aku ki tunggal darah karo Kakang Brajadenta. Dikapak-kapakno aku ora bakal wani nyelaki jiwaning kasatriyan. Sumpah sing tak ucapke dhewe tak gawa nganti tekaning pati. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk kursi pecah ndas. Wah, dalah. Wah. Bagi karo kowe jangan. Oh jadi sifatmu berbalik kaya ngono ya. Kae Kakang Brajamusti, kae sedulurmu kan. Kok kowe percaya nuduh Kakang Brajamusti iki kepiye? Aja desu jangan. Kampung dadi mekadoyan, Brana Pices ki mekadoyan, derajat pangkat ora digawa mati, ora digawa dedrek kaya ngono kan. Kula Bendara, apa? ora usah nangis. Pancen iki wis tak niati. Sampeyan mentolo karo Kakang Brajamusti. Cangkemmu klebon apa iki? Sampeyan mentolo karo Kakang Brajamusti, aku sing ora trima, Kang. Brajamusti ora manut karo aku. Mesti iso dirembug sing apik-apik. Aku iso omong karo kowe to, Kang. Sampeyan iki mesti wedhar omongane wedhus-wedhus iki. Sampeyan dadine sakniki ki watake balik kaya ngono. Aku wegah nek do gelut. Aku wegah nek kula warga do pecah belah kaya ngene. Kula Bendana. Apa? Saiki ngene. Ngono. Ngene. Kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Abot kabeh. Aku tresna karo Kakang Brajadenta. Aku ya tresna karo Kakang Brajamusti. Lho tak tresnani, Kang. Milih salah siji. Tidak bisa. Aja sembrono milih salah siji. Yen melu aku ayo tak kanthi ngukup pringgondani sing pancen kuwi dadi warisane awake dhewe. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti, kono minggat kono. Minggat sisan melu kakangmu Brajamusti aja tepung karo kadangmu tuwa Brajadenta. Aku ki nangis mati geguyu. Celeng. Bingung aku bakal piye, Kang? Kudu milih salah siji. Nek ditonton saka benere nuwun sewu lho, Kang. Iya. Bener Kakang Brajamusti. Sampeyan salah. Sampeyan kleru. Sampeyan dhewe tau sumpah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora bakal ngusik ke Prabu ning Pringgondani. Lah kok saiki sampeyan
Malik tinggal kaya ngono. Aku Kakang. Nek ngono cetha ucapmu mau lereke kowe melu Brajamusti. Ya ngono to. Aku Ora usah kakehan gunung tanpa gunung. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti, ana minggat ana. Kala Bendana kowe minggat sisan melu kakangmu Brajadenta ijen ora apa-apa. Tak lakonane dhewe lakonku. penake ya Kang, sekecake. Aku ra sian sekit karo sampeyan nek gandeng aku tak unek kaya ngono aku tak nyuwun pamit wae Kang. Kandha mleguduk suwanu gembol sumerante hawela. Menika nggih nika kajengaken menika. Panjenengan sampun gadahi jati diri mboten gampil rubo-rubo gedang. Dateng menapa dipun kajengaken ingkang Mbak Yu inggih menika pun Dewi Arimbi. Dewi Arimbi gadahi niat jumenengaken Gatotkaca. Panjenengan yo kudu duwe pendirian. Sarujuk menapa mboten? Nek ora sarujuk ya kudu wani jangkake suku ngrumbiyahake asta. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti kelakon dadi ratu? Oh, nggih ngaten menika. Anak Prabu Trembaka pancen kendel-kendel nggih Dik Pati nggih. Nggih. Dhewe ya bakal wani njodak lenggahe si Gatotkaca. Nggih. Kula kok krungu mak klothak wau. Napa Kakang Durna? Oh, kala benane pancen buta petuk tenan kok. Lah pripun? Ming arep migate kok notok ndas. Nggih. Mongko akike diwalik ora. Aki-akik bantreng. Wonten sumune nika mak kluthuk wonten. Kula terus jar. Dasare kula niku ora dikethake. Dikethak. Kok ditetak ora. Dasare kula niku ora dikethake nek saka linggo terus ngadeg niku mripate niku piyur-piyuran. Oh. Pet-petan, gampang semaput. Darah rendah. Nggih. Mau lajeng suwanteng pundi niki jenenge? Glagah Tinul. Glagah Tinul niku asam lambung kula ya kumat. Oh. Mula ora wani ngombe kopi. Nggih. Nek banyu wuh, wedang wuh, Purun. kula sapokke sik. Hus. Wedang kok ndadani tas kresek maksud sampean nggih. Nggih. Ning niki kula kok kuwatir. Kuwatiripun pripun, Dipati? Nek Brajamusti wae ora apa-apa. Ning kala Bendana niku sing mbebayani. Bebayani pripun? Kala Bendana mlayu bali teng Pringgondani. Nggih. Monggo Brajamusti wis matur nek Pringgondani wis komplit Pandhawa teng mrika, kabeh teng mrika. Kala Bendana sowan teng negara Pringgondani didangu Brajamudenta kok ora bareng. Kala Bendana niku buta sing lugu, blaka apa anane. Brajadenta mboten purun sowan teng negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamuktening Gatotkaca. Terus Pandhawa ndangu, lho kok ngono kalau Bendana? Nggih, merga teng mrika wonten Begawan Durna. Monggo teng mriku anak-anak Pandhawa komplit. Gatotkaca wonten cetha arep dadi ratu. Nggih. Antarja Antasena ana Sinuwundarawati wonten Sencaki. Nggih.
ngerti nek sampeyan teng mriki ngojo-ojoki nak Mas Brajadenta terus do brubut-brubut melayu nyaut gelugu. Ajeng damel pendopan apa? Mboten. Goleki sampeyan, ngepruki sampeyan. Masa? Lho, ketoke ngonten niku mengke. Aduh. Kok mbayani nggih, Pak? Lah sampeyan ya ketok banget kok. Nek cara kula pripun saniki? Oh. Nak Mas Brajadenta Wonten dawuh. menika mangke kula badhe dipun tuthuki. Lho. Kalian sinten? Miturut cariyosipun Adipati Haryo Sengguni, menika mangke Antarja Antasena Sendaki do nyaut gelugu. Mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sangganing para wadyabala supados nungka lampahipun Brajamusti. Kersanipun Nek Brajamusti pancen ora gelem ndombani karepaning Kang Raka panjenenganipun nak Mas Brajadenta, Brajamusti kudu dibondo tangane dikrincung sikil boke pakunjaran. Aja nganti sewal. Kala bentana diringkos. Bondo tangane krincung sikil boke pakunjaran. Nek piyai loro menika do ucul bali teng negara Pringgondani, ingkang nyemelangi mboten panjenengan. Nanging kula kaliyan Adipati Haryo Sengguni. Menawi ngantos kala bentana menika mangke lapor nek teng Klagah Tinulu menika wonten kula lan Adipati Haryo Sengguni. Oh. Menika mangke ibarate kaya dene iwak kecemplung wajan. Mboten ajeng iso urip, ning mesti mateng. Kaya dene suleng mlebu geni. Jeruk ditampani sinden. Nggih. Ora bakal iso.